Jaman siki bocah pada tenge manak tok kortek ngomong. Anu pang orang boyo. Yung nyong nitik bocah ya. Arep lunga karo batere delak. Arep mari ngendi sih kok? Ya ngene bocah e. Ngene kolo, ngene karo biyunge, ngene dolan. Ana ya dolanan ya. Ngene jero. Ya wis ya yung suwun ya. Lah, Goldino titip bocah. Tapi kayep-yepan ora kenal. Priwe mani yu jenenge bocah kasih cilik apa titip nang endi mani. Jaman siki bocah pada tenge manak tok kortek ngomong. Iya kok malah sing ngomong ini Gojek. Jane sih iya yu kesel tapi ya arep kepriwe mani. Nyatane kayak iya putune nyong. Rek kaya anggar dititipi bocah ya dibayar duit apa ora apa dengolina panganan. Angger lagi emut ya kadang ya ngolina mendoan ya tak tampani lah. Lah jaman siki udah kepenak banget. Demian kan anak lagi 10 demong dewek. Ganu anak birang-birang demong dewek sekiye anake demong nang biyunge. Ya dadi wong tua jenis ora ngaso, ora nang ngasone. Iki wong tua pada teng rumah anak kali 10, tapi anak 10 kurang ngasih teng rumah wong tua siji. Lah kena iya kok zaman siki Bu. Zaman buat